carane wong ben lali pikire niku siji dilatih jihad. Dilatih napa? Ngene iku wae kados para sahabat. Wong duwe omah-omah sak genggem kok melok perang nglawan napa? Romawi. Ora dipangan kok dimat. Lah kenapa mereka kuat? Karena secara fisik diwarahi kanthi Nabi. Nak nganti pasukan Romawi ku menang jajah Medina, iku sing mati ra kowe tok. Bojone didadekno amat. Terus anak turu 6 iku didadekno kafir. Kowe gelem anak turu 6 dadi kafir. Mboten ya Rasulullah. Milah di, milah perang apa anak putung dijajah dadi kafir. Milah perang ya Rasulullah. Wah, dadi otaknya penuh motivasi wis lali nak dene kere niku menapa? Lali. Dan Rasulullah sukses. Jadi mencuci otak begitu itu napa? Sukses. Nggak usah aku pikiran, kira ini buat pikiran. Ya Bismillahirrahmanirrahim. Niki kula niat saking dalem ngaos Qisatul Anbiya atau Qasasul Anbiya. Kula wau beto burdah saking dalem. Jatuh ngeten ya. Nabi niku dimulai mulai Nabi Nuh niku nabi sing mursalun ilaihi. Dados Nabi Adam itu dalam terminologi ahli tafsir niku hanya nabi. Niku mawon kepeksa mergi dereng enten masyarakat. Awalu rasulin bu'itsa fil ardi niku hampir semua ulama meyakini Nabi Nuh, nggih. Sinten? Nabi Nuh. Sebab niku mboten enten surat Nabi Adam sing wonten surat napa? Nuh. Setelah periode Nuh, niku generasi sakwise Nabi Nuh, niku pun boten disebut generasi Adam, yeah, tapi generasi napa? Nuh. Ini sing disebut teng surat Isra, Zuriyataman hamalna napa? Manuh. Jadi manusia itu ngalami dua generasi. Generasi pertama Adam, Qabil, Habil dan sebagainya. Terus ada generasi Idris. Tapi Idris itu tidak Rasul, Nabi mawon. Setelah generasi Nuh baru disebut ada problem-problem dakwah. Gini ku dilawan, dihujat dan sebagainya. Niku kemudian ketika orang-orang gak iman kalian Nabi Nuh dihabiskan total. Sak donya kanton tiang wolong puluh. Niki sing disebut Zuriyataman hamalna napa? Dados tiang sing wonten sak mangke. Niku disebut wa ayatul lahum anna hamalna zuriyatahum fil fulkil masyhun. Dados generasi yang sak mangke niku mboten generasi Bani Adam tapi min zuriyati sinten? Nuh. Niki jenengan penggalih. Nabi Nuh dakwahi kaume menurut ijma'i ulama karena binasil Quran niku fala bisa fihim alfasanatin illa khamsina napa? Ama. Giniku dalam tempo 950 napa? Tahun. Kemudian Nabi Nuh ngambil langkah fatalistik. Gini ku piyambake maksudaken Rabbila tazar alal ardi minal kafirina napa? Dayar. Gusti kula dakwahi 150 tahun sakniki kula mutung pun tekno kabeh. Nggih. Karena entek semua niki tinggal 80 sing iman disebut zuriyataman hamalna napa? Tapi kadang kita ini hanya mengenang mutunge Nabi Nuh. Tapi tidak mengenang beberapa metode yang dicoba Nabi Nuh. Ini yang disebut dalam Quran, inni da'autu qaumi lailaw wa nahar. Falam yazidhum du'ai illa napa firar. Wa inni kullama da'autuhum litaghfir lahum ja'alu asabi'ahum fi adanihim wastaghsaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbar. Summa inni da'autuhum jihar. Summa inni a'lantu lahum wa asrartu lahum napa israr. Beberapa model dakwah niku pun dijajal sedanten kala Nabi Nuh. Model cara ngandani iklan niku pidato terbuka, khutbah terbuka sampai israr niku bisi utawi omongan sing sifate privat. Bakdo generasi Nuh pangeran nuruti musnah terus wonten generasi terus ngantos generasi Ibrahim dan sebagainya. Kita terus niki kula ngaji mboten nami-nami tapi niki ben dadi laqad kana fi qasasihim ibratul liulil albab.
Karena ini pun banyak internet, banyak masalah. Ini kita kalau terangkan. Nabi Ayub niku para pangeran niku gue modal kere tok. Gini gue piambak melarat diuji pangeran ngantos diusir saking masyarakate. Dari kiai kiai gudikan nganti dikukur nganggu kuku rakene. Akhirnya nganggu kreweng kreweng rakene nganggu besi nganti sempal nopo. Stand. Jadi modal pangeran para pangeran nganggu modal nopo kere modal fakir. Dan karena beliau ridha be Allah niku dadi pareke Nabi Ayub dateng Allah Subhanahu wa taala. Nabi Sulaiman parek pangeran ngangge modal kekayaan dan kerajaan. Sampai sak mangke yang disengketakan Israel dan Palestina adalah bekas Zion Sulaiman. Nggih, kerajaan disebut tinggalane Zion Solomon. Ngene iku maksude sinten Nabi? Sehingga kebesaran Baitul Maqdis yang sekarang itu adalah portofolio ketika dulu juga dibangun Mekah oleh sinten Nabi Sulaiman. Jika Nabi Sulaiman parek pangeran nganggo modal dengan segala kebesaran, kemewahan dan kekayaan. Nabi Ibrahim parek pangeran karena beliau sanggup mengajarkan Al-Hujjatul Ilmiah, satu argumentasi ilmiah untuk pentingnya bahwa manusia pasti harus kembali pada Allah Subhanahu wa taala. Disebut watil ka hujjatuna ataina Ibrahim ala qaum. Lah khusus Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku kena khitab anit tabi millata Ibrahim napa hanifa. Nggih niki rungokno tenan. Nak ngoten Nabi Muhammad boten ngarah di syariatno para pangeran nganggo modal kiring boten ngarah. Bahkan Nabi dawuh kadal fakru ayaku napa kufron. Nak kepikiran teman-teman rawan dadi napa kafir. Karena tentu beberapa kristenisasi dan sebagainya yang dibidik atau jadi objek tentu umat Islam yang sangat napa fakir. Karena itu menjadi problem. Nggih fakir boten dosa wong takbir, tapi nek mbok nikmati niku dosa. Ning mergo kadal fakru ayaku napa kufran, harus dilawan. Karena itu termasuk kategori a'udzubika minal bukhli, termasuk wal fakri wa ghalabatid din, sering utang, kakean utang, termasuk al musta'ad minhu, sesuatu yang dihindari Rasulullah. A'udzubika minal jubni wal bukhli, termasuk wal fakri wa ghalabatid din wa qahri rijal. Mun iki rungokno tenang. Kenapa fakir menjadi masalah? Fakir itu nak ditompo secara baik itu baik, kayak konteks Nabi Ayub. Tapi menjadi ketika tidak baik, ketika kelihatan tidak baik, ini ngeten. Sampean duwe ibu wajib birrul walidain. Ibuke sampean lara wayahe ning rumah sakit gara-gara melarat. Karpu ya tak go periksa tapi pimpinan aku mangane kang ilang. Pokoke fakir ketara ora ana gunane nak wonten musuh. Padahal dalam sunnatullah tentu musuh itu selalu banyak. Kata zaman Kanjeng Nabi ngadepi kelompok Romawi, kelompok kafirku Quraisy. Tentu dalam konteks melawan kekuatan besar, sahabat yang melarat-melarat kados Bilal, Ammar, Suhaib tidak akan jadi pahlawan. Tentu sejarah besar saat melawan kekuatan besar adalah Sayyidina Utsman Abu Bakar. Karena sahabat yang fakir tentu dapatin sakit memberi kontribusi. Andai kan fakir itu jadi syariat, tentu kasihan umat Islam, karena kalau ada musuh atau ada kewajiban yang butuh finansial, orang fakir akan menjadi problem. Niki rungokaken nggih. Tapi Islam tidak mungkin anti fakir, karena fakir itu takdir, masalah ya pesutur rizqa lima yasa napa. Waduh, nek ditakdir kere wis pancen ra iso sugih tenan. Sebab itu kewajibane wong kere niku sabar. Paham nggih? Tapi sabar sak mangke lu sabar pasif. Niki sampean ngaji tenan nggih. Sabar sak mangke sabar pasif. Wiro-wiro kelar mangan, seralawuan lah pokoknya kelar mangan. Itu kecelakaan nggih. Sabar model begini napa? Kecelakaan. Mboten ngarah sampean para pangeran, acarane sabar mung ngeten tok. Kalau zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fakir itu dilatih. Dihilangkan lewat visi-visi besar. Ya, kula gadah data ilmiah masalah niki. Zaman perang Khandaq, niku Nabi damel Khandaq. Niku badhe mangan mboten kuat. Setiap kali ngeduk Khandaq, ngeduk parit singgo menghadang pasukan Ahzab. Niku Nabi niku kelaparan, sahabat iki kelaparan.
Tapi dibalik kelaparan ini dari Nabi. Wis melarat-marat ngene langsung ben niku kerajaan Romawi. Ngene niku zaman niku teritorial Palestina, Yerusalem niku pun masuk teritorial napa? Romawi. Niku Nabi malah sempat guyon sumben teritorial Romawi sing Palestina dikuasai wong Islam. Kuwe masuk ben sing kuwasa. Tapi aku pesen sok mahkota Romawi kuwi nggokno suraka. Akhirnya wong munafik malah mencibir Nabi lah ya lah mat mat kemangane ra kuat kok ambisi ngalahno napa? Romawi. Apa yang terjadi? Akhirnya wonten ayat turun kulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudzillu man tasha. Ini Romawi. Dan itu terbukti Nabi tesih sugeng niku menangi perang Dzatil Usroh niki eling-eling. Nabi tesih sugeng menangi perang napa? Dzatil Usroh. Perang tersulit dalam sejarah Islam. Sampai gambarane Quran fi saatil usrati saat-saat sulit. Sampai digambar ro Quran meh sebagian atine sahabat niku yazihu qulubu farikim minhum. Sampai sebagian sahabat mawon imane meh oleng. Mereka diharuskan perang Tabuk yang harus melalui perjalanan panjang menuju kawasan Palestina. Ini kurien namine Syams dan tengi Palestina, Lebanon, Syria. Riku rien istilah bahasa kitab napa? Sam niku nglebokno Lebanon, Syria, budi Palestina. Niku mun dikuasai Romawi. Dan niki rumakaken tenan. Orang-orang kaya kados Sidina Utsman nyumbang ngantos 50 unta. Ngantos 1000 jaran, pokoknya ini pun miliaran. Abu Bakar disumbangkan semua hartanya. Umar 4000 dinar. Lah yang menjadi pelajaran teng mriki niki pun kula bolan baleni ngaji teng Yogya, teng Bojonegoro, teng pundi-pundi. Tiang-tiang sahabat sing larat, sing namung gadah segenggam kurma, sing duwe wedhus kuru, sing duwe berat mung 2 kilo, niku melok perang. Bahkan wonten sahabat itu sing dene mok kurma sitok. Niku dimut wong loro gentenan, sing penting melok derekno napa? Derekno napa? Yang menjadi pelajaran di sini adalah orang-orang miskin yang dengan visi besar, wau mun kula kritik, ora kere pasif tapi kere aktif. Niku mboten nate terbersit gawe rumus wong unta akeh, jaran akeh sumbangane Utsman mbok yo disembelih nggo mayoran. Ben warekah? Niku mboten. Mereka sepakat aset-aset yang disumbangkan karena perang niku nggih kangge alat perang. Misalnya alat perang riyen nggih panah, nggih jaran, nggih macam-macam tiga alat perang. Soal kemiskinan masing-masing ditanggung masing-masing. Sehingga dana besar perang ora entek nggo konsumsi ngurusi pikir-pikir niki. Mergo pikir-pikir niki menyelesaikan masalahnya sendiri ku eling-eling. Lho kula ben ate melarat, kula mboten niat ngritik wong melarat niki ben do tobat. Wis melarat ora wali nu rugi nggih kula kandhani sampeyan nggih. Mergo wis melarat kok mboten napa wali. Aja sampe sampean wis melarat mlebu kadal fakru ayakuna napa kufur. Niki rungokno tenan. Akhire kata sahabat sing ketika menuju Tabuk. Niku kurma setunggal dimotho. Pokoke cukup go energi. Saman kula ceritani secara teori medis, teori gizi. Kenapa ada puasa? Puasa adalah mengembalikan fitrah orisinal manusia. Nggih, mengembalikan fitrah orisinal napa? Manusia. Manusia dengan sistem organ saraf yang miliaran itu sebetulnya bisa pulih tenaganya hanya dengan seteguk air. Disampai nak poso mulai subuh ngantos maghrib. Niku ngombe banyu sak gelas, kalian gedang goreng setunggal. Itu pulihnya sama dengan sing mangan warek nganti glege. Paham nggih? Asal tidak sama sekali. Pulihnya itu sama. Nak ngoten tiyang sing mangan kurma sitok, kalian sing mangan sego sak piring, cara perang tetep 50-50. Nggih, tetep napa? 50-50. Sami kalian tiyang poso sing buka mok kurma sitok ambek sing mangan sak piring. Sampeyan saiki padha-padha kaya pedang kon perang. Niku tetep napa 50-50. Sing diharamno iku wisol kon poso terus. Mergo nek ra buka blas dredeg-dredeg arek mbacok, paham nggih niki.
paham ya? Lah nak kenyataane ngoten untuk perang besar wong gak perlu arek. Sing nggawa kurma tak genggam ya wis cukup duwe energi untuk napa? Untuk napa? Perang. Paham ya? Tiyang sak niki mboten. Bayang napa wae kuwi ideal iso perang ra anak ndek dhuwit. Iso jihad ra anak awake dhewe cukup ning omah cukup apa-apa cukup. Padahal buktine nak apa-apa cukup mesti milih surat turu tinggal delok TV. Tidak mungkin orang punya kecukupan segalanya kemudian punya orientasi jihad. Tetap soalnya ngilani pangeran walau basatallahu rizqali ibadi mesti kecenderungannya labaghau bil ardi. Kecenderungannya tetap angkuh. Dan ini rungokaken tenan. Sehingga melarate para sahabat itu tidak mengganggu visi-visi besar Nabi mengalahkan Romawi, mengalahkan pasukan Ahzab yang dari Mekah wonten kafir Mekah, saking Madinah wonten Yahudul Bani Nazir lan Nasara Nazir. Disebut Ahzab. Mergo wonten koalisi Yahudul Bani Nazir wa Quraidah, Nasara Nazir ditambah napa kafir Mekah. Plus ditambah munafiku hadzil ummah. Ini ku zaman Nabi wonten sekitar 300 kaum napa munafik. Nika. Paham ini rungaken tenan. Saat ini sakit dengan analogi, sakit dengan kias. Misalnya acara kasusnya tinggi, kasus masafisnya tinggi. Gua mau sing teko niku sampe netung mau, sing teko 500 wong, utawa 200 wong. Ana wong sugih nyumbang 1 juta, setengah sugih setengah juta. Itu duit 1,5 juta niku gua perpustakaan pondok ego sakit. Niku untuk kitab pirang-pirang. Tapi nak sing melarat gak urun, dah jengah kayak imangan niku rawar. Gua sorawar, geremeng. Wis teko ado-ado mangane muk tempe. Paham nggih? Coba kalau orang melarat ini tidak jadi beban. Ya ora usah kae mangan niat ngaji untuk ngaji. Mun niat ngaji kok kaitane mek napa? Berkah. Itu kan uang 1,5 juta entek nggo konsumsi, sementara perpustakaan pondok boten saged di. Jadi umpama zaman Nabi kok nerapno unta disembelih nggo mangan, iku ora sida perang, mergo kendaraan entek disembelih. Tapi mulai dulu orang-orang larat zaman sahabat itu buatan kepikiran ngoten iki buatan. Mereka secara kesatria ya Rasulullah saya ikut perang kowe dhewe apa kurma sak genggam ya wis cukup. Niku buatan dilek di matmut kok nak dilek entek. Lho sampean delok teng tafsir Sawi. Fakana ahaduhum yamusu. Yamusu niku mok napa? Dimut. Jadi buatan dilek. Mok di mat. Jadi cara sampean kere poso ngoten gak ada kurma sitok nak mbok lek cepet entek. Ngerbuka dimut, kowe ngisak ra ditenaga napa? Dimut. Dan secara medis itu cukup memulihkan energi. Nah, sampean ra percaya gini kuwi. Tiyang sing buka kurma sitok ambek sing mangan wareg, padha kaya pedang utawa padha kaya pistule kon perang. Terus tetep 50-50. Artinya ndak ada jaminan sing wareg mesti menang, enggak ada. Paham ya? Ndak. Lah nak ngoten marate para sahabat sing mangane ora wareg itu tidak menjadi problem perang. Lah di sini ini hebatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi Ayub pas kere mung ngurusi awake dhewe rabar. Bahkan bojone sempat mutung, sempat purik. Nabi Muhammad pas kere pas napa ngeduk kondang niku Nabi Muhammad mangane ora kelar. Sampai wetenge diganjel watu. Tapi melarate Kanjeng Nabi tidak ngurangi visi jihad li ikhlai kalimatillah. Sehingga fakire Nabi fakir sing barokah sekali. Fakir yang menjadi teladan. Mergo fakire Nabi tidak mengurangi visi jihad li ikhlai kalimatillah. Kula nuntuk cerita ngeten mulai zaman Mbah Mun melarat niku wayahe bojone takok ra di beras ya tetep mulang. Mbah Dula Salam badhe mucal dikandani garwane. Pak ora ana beras, apa hubungane mbek aku ape mulang? Kula alhamdulillah nate melarat lami teng Yogyakarta 5 tahun nggih mboten nate mboten mulang. Ngerwae mulang nggih mulang. Cara kula melarat ambek mulang ora ana hubungane. Lah apa wong melarat ning ngisor-ngisor tol iku tau mulang dite ya melarat banget. Paham ya? Saniki masyarakat iku ngawur kadang saiki serabi aja ngaji. Mikir ekonomi, apa sing ora ngaji terus do sugih sing kere nggih tetep kere. Dadi mboten ana hubungane kere mbek ngaji. Wong sing kere ora ngaji nggih pirang? Pirang. Sing ngaji kere nggih pirang-pirang. Lho nang ngono ya tok ngaji kere entuk ganjaran. Aja sampe wis kere ra entuk. Lah ini namanya kere aktif itu bagus nih. Dalam syariat Allah kere aktif menapa?
bagus. Paham, jadi ngaji niki muga-muga barokah ngaji niki kita wis sampe kere pasif, tapi kere napa? Aktif. Mergo kere ora ana hubungane dek ngaji. Kalau sering gak ada alumni, saat ini mau mikir ekonomi gue gak ngaji lah. Wong wong cara tahu ngaji, misal jembatan, misal apa, gue tahu ngaji. Budino mikir duit, ya kok tetap nopo? Kiri. Dan ini bagi pelajaran. Mulanya ketika nih kajing Nabi, kowe aja geman menghujat sahabat. Umpama kowe sedekah sak Uhud emas, iku ra sebanding ambek sedekah sahabatku, muk sak mut utawa separuh mut ma balagha mudda hasihim wala nisfah. Sakniki tiyang gada mobil, gada tabungan teng bank 10 juta, 20 juta. Ora iso izatil Islam wal muslimin. Mergo pikirane khazun nafsihi, dipikir wetenge awake dhewe. Zaman Nabi sahabat mau duwe sak mut niku saged ngalahno pasukan Roma. Roma. Mulane jare Nabi kowe jogeman ngenyek sahabat. Sahabatku modal samut setengah mut iso ngalahno pasukan Romawi. Kowe te beras sak pintal kok ngalahno pasukan Romawi. Ngalahno nafsumu dhewe lho ora iso. Mulane diarani afdhalul qurun qarni summal ladzina yalunahum summal ladzina napa? Mboten ngarah, Mbah. Yang tak niki nandingi sahabat mboten ngarah. Orang dengan keadaan miskin, dengan keadaan serba minimalis, kemudian tetap menghadapi pasukan sing serba sempurna, terlatih. Dia ini ku pasukan budi Roma. Mulanya kulo ini jadi pelajaran. Kulo ini udah ejai enam lah buat narik itu kebenci juga. Kulo enul yakin, hakul yakin. Orang segala tetap itu jihad. Pemulang ini butuh nopo. Paling nunggu sak jam mucal pun. Umpama kulo ngemut kormo darah kuat mulang. Oh, mulang ini aku dumangan tak piring war. Kulo alhamdulillah nate niru guru-guru kulo, mulai Kiai Memun, Mbah Dola, mulai bapak kulo. Kulo mboten nate mengkompromikan mulang dengan urusan finansial yang sedang terjadi di dapur saya, yang sedang terjadi pada istri. Niku rungokaken. Sehingga fakire Nabi Ayub mboten dados syariat bagi kita karena fakir pasti. Sing dadi syariat kita adalah fakire Kanjeng Nabi lan fakire para sahabat. Karena fikirnya Nabi dan para sahabat tidak mengganggu jihad li'i'la'i napa? Kalimatillah. Sami misalnya santri sing sedina mangan ping telur telung piring. Ambek santri sing sedina mangan sak piring. Kekuatan hafalannya ya sama. Potensi belajarnya juga sing perlu didandani ku atine. Wis kere to mak, muga aku warakno sinau sregep. Muga dhuwitku wis le cukup sinau sregep. Orang yang dipimpin munggo iku wis wong goblok. Jadi sing mari ra goblok iku cumane goblok gak pikire munggone niku paham nggih. Paham nggih. Jadi sing mari goblok ora pikire tapi napa? Munggone niku. Kok ora bodho nggih ngerti bapake kere kok arep-arep diwesen. Wong sing roh paling kere roh bapake rak ndekne. Ya ngerti nek ning omah ra dipopo kok diarep-arep. Ditinggal sinau malah bar napa? Sebab niku Kanjeng Nabi diarani Sayyidul Anbiya. Mergo kerene niru Nabi Ayub, cerdase niru Nabi Ibrahim, cara ngordinasi para sahabat niru sistem manajerial kerajaan. Nggih niku niru Nabi Sulaiman, Nabi sinten? Daud. Jadi dengan kepikirannya Nabi tetap akan seorang raja, saged menjadi koordinator perang, panglima perang. Tapi Nabi sebagai pribadi tetap karena beliau fikir, fikir mangane kang elang. Nomor kalis yang perlu kula sampaikan teng mriki nggih kersane barokah. Ben wong pikir-pikir ning tobat. Kula nu sak anak nggih wis pikir ra dadi wali ni sak iki. Niku jujur mawon kula. Wis kere kadal fatru ayakuna napa? Kufran. Nomor kalih, kiai nggih kedang latih. Supaya si pikir niki gelem berjuang. Kula termasuk kiai sing nerapno niku, wis ra populer lah. Kula nu paribasane ra ndek santri lah, dibang di santri akeh ajarane ra jelas niku lho atuh. Kula terapno tenan. Carane wong ben lali pikire niku siji dilatih jihad. Dilatih napa? Ngene iki wae kados para sahabat. Wong duwe omah-omah sak genggem kok melok perang nglawan napa? Roma. Ora dipakan kok dimat. Lah kenapa mereka kuat? Karena secara fisik diwarahi Kanjeng Nabi. Nak nganti pasukan Romawi ku menang, jajah Madinah, iku sing mati ra kowe tok.
bojom didadekno amat. Terus anak turu 6 iku didadekno kafir. Kowe gelem anak turu 6 dadi kafir? Mboten ya Rasulullah. Milah di milah perang apa anak putung dijuajah dadi kafir? Milah perang ya Rasulullah. Wah dadi otaknya penuh motivasi wis lali nek dene kere niku menapa? Lali. Dan Rasulullah sukses. Dadi mencuci otak begitu niku napa? Sukses. Ngono ora kepikiran, kere niku mboten kepikiran. Kalau dalam hidup kesehari-harian Rasulullah ngelatih jihad ini sampean kan ngertos Sayyidina Utsman mantune sinten tadi Nabi sugeh-sugeh sahabat tuh sinten Sayyidina Utsman Abu Bakar termasuk gitu yang sugeh niku mertuane sinten Kanjeng Nabi jadi duwe mantu sugeh Sayyidina Utsman di mertua sugeh sinten Abu Bakar ewa semanten Nabi ini gadah tamu dalu-dalu gadah tamu ini buatan nanti juga duwe Utsman utawi Abu Bakar buatan sahabat yang kira malah diceluk kowe dhewe apa cung sing iso hormat tamuku. Gadah ya Rasulullah. Sikire nggih kowe dhewe menjani ajarane ajaran kiri kowe dhewe Nabi lu gawe ajaran kiri napa? Gadah ya Rasulullah. Temenan bareng mulai ada bojone. Dik ana nggo hormat tamu. Ya ana Mas rotimu kanggo anakku. Gampang anak cah cilik turokno kok iku. Tak gone hormat tamune sapa? Panjenengan. Tapi duwene sita padahal nak gak mbok baturi kan ora pantes. Wes gampang lambune pateni. Pokoknya Nabi wajar pikir pede entuk e akal, wong pede kan akale kathah. Mumpun akhire mara teng Kanjeng Nabi, nggih ya Rasulullah wonten. Bakdo wonten kene ku lampu dipateni klotakan sing sitok nutuki piring tok manjen ra ana rotine sing tamune ya mangan ten. Bakdo niku Kanjeng Nabi bar subuh entuk wahyu saking Jibril, sahabat ditimbali. Pangeran gebengi senyum-senyum, roh tingkam sing aneh. Yaiku kowe ajaib tenan, kowe wong pikir kok tetep duwe komitmen hormat. Sehingga zaman Nabi rono kira-kira kok saiki. Kanjeng Nabi kok mikir tamu, kula piambak susah mboten tenan. Paham ya? Ora kok wong sakniki berkere mensowan kiai, dijak jihad, kok mikir abot-abot ya mbah, kula mikir awak kula piambak. Dereng ta? Sahabat ini kenapa tidak jawab begitu? Ya Rasulullah saya sendiri pikir, kenapa harus mikir orang? Mboten enten. Karena Nabi berhasil mendidik si kere ini supaya kere aktif. Kere sing komitmene li'ilahi napa? Kalimat. Lah kula secara pribadi nggih melarat, melarat banget. Artinya ya sesuai skala saya nggih. Nek skalane saya kan ndak mungkin nggih kados melarat nganti urusan gak diberat ramahan insyaallah pun boten mun keliwat. Tapi saya sebagai ulama, saya sebagai kiai yang punya santri tentu saya miskin. Karena kapasitas saya ndak mencukupi obsesi saya misalnya. Tapi nak kula pancen ittiba teng Rasulullah, fakir atau miskin tidak menjadi prop. Jadi mboten enten cerita teng sahabat. Kula dhewe melarat Kanjeng Nabi ampun elok-elok nojet mboten. Terus nomor 3 wow nggih, senam otak, punya visi besar. Misalnya wong melarat zaman Kanjeng Nabi mboten kados sakmangke, sakmangke anggere tambah melarat tambah drengki. Zaman Nabi ini boten tambah melarat tambah ambisi jihadnya tinggi cita-cita jihadnya tinggi ya Rasulullah zahaba ahli dusur bil amwal tiang-tiang suga ini nak lungo ini bunyanya kata-kata ya Rasulullah wis ngono yasumu nakama nasum wa yusallu nakama nusalli wa yatasaddaku nabi budulin apa? Amwalin tiang-tiang suga ini pun poso kados poso kita sholatnya kok sholat kita tapi mereka punya kelebihan sakit sedekah. Lah kula mau iso poso tok, iso salat tok tapi ora iso napa? Sedekah. Lho wong kere kok takok carane sedekah nek mboten pede nek mboten. Cara sakniki kere yang mensowan kiai, sowan kuburan. Nek riyen mboten wong kere kok takok carane napa? Sedekah. Kok pengen nyaingi wong juga-juga sing napa? Sedekah. Lho niki khasis sosial. Dadi kere tapi cita-citane nyaingi wong juga napa? Sedekah. Akhirnya Kanjeng Nabi sanjang kowe tak didono apa sing iso dadi sedekah. Ya terus niku dawuh sing terkenal inna bi kulli tasbihatin sedekatan wa amrin bil ma'ruf sedekatan terus sampai Nabi ngendikan hatta matat ala fi fimroatika. Bahkan kowe kerja nggo nafakoi bojomu matat ala fi fimroatika untuk menyuapi mulut istrimu iku juga napa sedekah. Sehingga nak buat angan-angan itu sami. Wong sugih di beras sak pintal itu sing dipakai anak bojone ya sak piring. Wong kere becak kangelan sing dipakai anak bojone ya sak piring.
Wong sugih gawe omah bojone kamar 5 sing digo turu ya sitok. Wong melarat di kamar sitok sing digo turu sitok. Wong sugih di kelambi 20 sing digo ya sitok. Wong melarat di kelambi 2 sing digo ya muk sitok. Nabi ku sukses memenset supaya pikirane sahabat waras ku sukses. Dan iku ciri utamane bunuh sifat tomak, bunuh sifat hasud. Saat ini kata tiang melarat melihara tomak ambil hasud, jadi sempurna. Melarat itu menopo sempurna. Yo melarat dunia ini dia melarat mental. Dan ini perhatian saya. Kita jauh sampai berkategori melarat dunia kaya tomak kaya hasud. Nah itu melarat melarat nisan. Yo radit dunia, yo radit hasud, radit tomak, paham gak? Gak diterengki. Wah melarat sempurna. Ini wape ini bu. Yo melarat songko dunia, yo melarat songko hasud, melarat songko terengki. Melarat nang kodhek degil niku sempurna. Apa nek melarat ngoten nggo. Ora melarat donya kaya drengki, kaya kasut, kaya tomak. Lan iki hebati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dadi beliau itu berhasil mulang para sahabat sing sugih ora dadi sombong yo komitmene jihad. Sing melarat ora dadi frustasi mergo komitmene yen apa jihad. Sebab niku Kanjeng Nabi dianggap Sayyidul Anbiya. Karena niru gaya raja gempon kesampaian dia ini beliau punya pasukan sing saged ngalahno Romawi. Niru gaya Nabi melarat dia bolak balik. Jadi gue termasuk nopo pas ngeduk kontak nganti wetenge dipun ganjil kalian nopo. Waduh. Termasuk sering Nabi ini takok Aisyah ya Aisyah ono sarapan taora. Boten ya Rasulullah kal idan asub nak ngono aku tak poso. Jadi Nabi ini pun saged nyepelek nopo melarat. Gak ono sarapan sah. Boten nenten ya Rasulullah wes aku tak poso. Sampai anu semarat, bu marat nasib nasib. Tonggo mangan luweh luweh cek medite gak nyipat. Lu semarat malah khotbah, napa? Lu ke melarat tu rata lay tonggo, salah sampean dhewe, paham lu? Banung de Pak De Suge uranya faati, DP Suge uranya faati. Presiden pokral pokral tok jute marat rakyatnya tetep ramangan. Wes marat wiridan. Padahal berapa kalimat yang ia keluarkan untuk mengumpat presiden, Pak De, Pak Lek, tonggo. Coba, andai kan sekian kalimat digenti ya Rahman, ya Rahim, ya Rahman, ya Rahim, mungkin pangeran iba. Tapi sampe mengumpatnya pangeran kan. Wong iki cek kiri sekabian ini wong. Kiri dunyo, kiri hati, dan sebagainya. Lah niku ampun sampai ini. Jadi liwat ngaji niki mestine orang fakir niku paling cepat mlebu swarga. Niku soalikul muhajirin wal ansor. Mergo kefikirane para sahabat dan sahabat Ansor dan Muhajirin itu kefikiran yang tidak mengganggu jihad li ilain apa kalimat. Iki eling-eling. Begitu juga kekayaane Nabi ba'dal futuhat. Ba'dal futuhat Nabi gadah tanah Fadak, tanah Khaibar, terus sebagian tanah teng Bani Nadir ba'dal ijlak niku. Niku nggih mboten ndadekno beliau lupa darat. Sampai ketika garwa-garwane ya Rasulullah riyen zaman melarat rong dina mangan pisan gak popo ya Rasulullah. Saniki setelah futuhat mosok tes ngeten-ngeten mawon. Apa yang dikatakan Tuhan saat itu? Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidnal hayatad dunya wa zinataha fata'alina. Tapi ummatikunna wa usarrihkunna sarohan. Aku wis sudah ngene kok kowe njaluk enake urip ning donya. Tak turuti tapi kowe tak pegat. Wong bojone Nabi kok orientasine makmur, paham ya? Niku ditantang dipek. Dadi Nabi sakwise futuhat niku nggih tetep uripe sederhana. Semua asetnya Nabi dianggap milik al-muslimin, dianggap Baitul. Bahkan Nabi sempat ngendikan nahnu ma'asyiral anbiya la nurathu ma tarakna sadaqatun. Aku iki para nabi ora pantas diwaris, kabeh tinggalanku dadi sedekah. Sehingga Nabi namung berhak mangan humusil humus saking ghanimah. Ini ben sampean ngerti. Dan Nabi ketat sama istri-istrinya. Termasuk ketika njaluk makmur setelah futuhat malah ditantang umat ti'akunna wa usarrihkunna sarohan. Wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wa daral akhirah. Fa'in nawwaha adzalil muhsanati minkunna napa ajron azima. Tapi nak kowe-kowe kabeh orientasi akhirat mesti seneng ibadah. Ora ana wong orientasine akhirat kok senengane numpuk pakanan ning kulkas mboten ngarah. Akhire bojone Nabi njaluk makmur malah diwarai
wa qurna fi buyutikunna wa la tabarrusna tabarrujal jahiliyatil ula wa aqimna sholat wa atinas zakat. Lah ana supaya ben lali kerene nggih wa qurna ma yuslafi buyutikunna min ayatillahi napa wa hikmah ben lali melarate amben kon sinau Quran. Jika bojo-bojone nabi nu bata-bantan perkara debat maknani Quran. Lah nak bojone toko saiki debat api-apian bola pecah apa? Ampun rusak lho niku napa? Bojo-bojone nabi debat iku carane maknane napa? Sehingga mereka itu munafasah ya munafasah fil khairat. Misalnya Zainab binti Jakes, piyambake niku pinter nenun. Sehingga beliau teng daleme sengane nenun kain. Kemudian kelebihannya dipakai sedekah. Bahkan Fatimah Zahra, Sayyidah Fatimah Zahra ketika Nabi batal futuhat dari si finali, kowe iku anake Nabi. Bapakmu lagi bar menang perang, iku duwe khodimah kae. Mbok jaluk ben tanganem gak ngapal. Niku ketika Sayyidah Fatimah nyuwun Kanjeng Nabi, jawab Kanjeng Nabi. Fatimah ke tak ulang sing luwe apik tinimbang pembantu. Yaiku ben apik turu maca tasbih 33, maca tahmid 33, maca takbir 33. Bar iku sempurnakno ping 100. Iku nak mbok lakoni luwe apik tinimbang kowe duwe khodim. Ya cara ati elek ra ngopo hubungane khodim mbek wiritan. Tapi kados kula nggih, kula nung ngrasakno tenan. Kula nu bae kiai lah nggih teca dalem, tapi dua orang di dalam paling hanya 2 jam di dalam kulo. Di kulo ini pun ngerasa enak jadi ulama. Ulama itu tetap senang baca tasbih. Kulo ini bayangno, misalnya dua pembantu, saya golek no kopi, gak no kopi misalnya. Enggak rusak kon bersihi. Kurang gedang goreng, gak jubuk gedang goreng. Enggak kurang rokok, gak jubuk no rokok. Berapa omongan saya bakal jubuk no kopi, jubuk no rokok, jubuk no gedang goreng. Saya ini ulama model apa? Setiap kata-kata saya ke urusan makanan, makanan, makanan. Coba kalau kita terlatih, subhanallah wa bihamdi, alhamdulillah subhanallah. Kan sama-sama buat abab kesembangan itu. Tapi nilainya kan beda sekali. Pangeran itu sepet tenamen orang-orang nyebut kopi, gedang goreng, rokok, kopi, gedang goreng. Coba kalau kita terbalik, subhanallah, alhamdulillah subhanallah. Iku tamla'ul mizan wa tamla'ul mabenas sama iwal. Dan Fatimah itu paham betul, makanya beliau menerima, ya ya Rasulullah ini lebih baik. Mereka uteknya ya waras, hatinya gini apa? Hatinya gini apa? Waras. Saya itu alhamdulillah termasuk bisa memahami ini. Kalau lu syukur tenan baik pangeran, maksudnya kalau lama modern tapi saya tidak pernah nikmati fasilitas-fasilitas gue ini langsung berlebihan. Mereka kalau mau nikmati betul. Lah iya, podo-podo ngetokno abab kangilan. Lha opo aku muni gedang goreng, kopi, mangan. Besok iku enake pecel. Ngombene kopi, nek awan enake rames ngombene es teh. Nek sore misalnya enake nyate anget-anget. Iku ora kudu kiai, ora kudu lama. Lonte yo iso di pendapat ngono yo iso. Maling yo iso. Nek kowe ulama tenan ku di pendapat sing sase ulama, sing kira-kira lonte ra iso, maling ora iso. Gini ku WhatsApp bihu bukro tau. Wasilah, wes mesti lonte ra tertarik, maling ya ra tertarik ning. Itu satu ide khas ulama khas wali, paham nggih. Lah nek makom kepen kok wong awam nggih ngoten terus bedina wiridan, nek esuk enake pecel, nek awan enake rames, nek sore enake sate. Nah, tapi kowe ngono tok la opo mondok 10 tahun? La opo bedina khutbah tiap dina jum? Nek makom ndiro makom ngono. Ora butuh ngaji. Lah nek Imam Ghazali nak ngritik bagaimana Anda bisa gembira dengan sesuatu sing yastariku binal awam wal fusak hatta wal bahaim dari mamu. Kowe misale bangga prestasi mangan lancar, titik bedino mangane nggih lancar. Dari Imam Ghazali lho. Kowe misale prestasi mergo entuk wedoan, titik bedino entuk wedoan piro wae. Kowe nak bangga mbek prestasi sing khase ulama, khase aulia, yaiku istinas billah talazzud billah disebut kul bi fadlillah wa bi rahmati. Fadzalika falyafrah. Wong nak seneng pangeran tenan cukup eling fadhli Allah rahmati Allah. Iku wis iso seneng. Wa khairum mimma yasma'u. Bahwa seneng karena fadhli Allah, karena membaca tasbih, karena bertahmid. Ku kabeh khairum mimma yasma'u. Terus kula mboten saged kata-kata tapi ini niku inti dari Islam. Sebab itu Kanjeng Nabi diutus intine ngene iku. Inna arsalnaka syahidaw basyiraw wanadhira. Tujuane napa? Misi utama Kanjeng Nabi diutus wong siji nikmati iman, litu'minu billah wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihu.
sabiku hubukro tau wasilah. Dadi sampeyan nek iso nikmati tasbih, nikmati iman iku lagi saged diwestani umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah.